Ojo get-get kula tak ngomong ya. Ojo kondo-kondo. Jenengan iki kalau sudah ke alam fana, iku mesti ning alam makrifat. Artine apa? Yang ada cuman aku Allah. Lah wujute aku Allah, dunya sak isine termasuk jenengan iki. Makanya surat Al-Hadid ayat 3, Gusti Allah gak batin tok, ya dohir. Huwal awwalu wal akhiru wad dhahiru wal batin. Wonten mriku. Bagi orang yang sudah fana dan makrifat mboten napa-napa mastani cagak Gusti Allah. Mastani jenengan makhluk wujud dhahir Gusti Allah. Gak apa-apa. Karena sak liyane Gusti Allah wujude wis ora ana. Tapi bagi wong ndase sama budak Pak ngelu mikir niki. Mboten saged dipikir niki. Mungsuhe kudu lewat rasa tumindak ning alam fana baru ning alam makrifat nyatalah wujudnya Allah. Niki kan maksudnya sangkan paraning dumati. Sisteme kuncine sangkan paraning dumati ada manunggaling kawula Gusti. Cara tak tarik ning Quran jenengan iki yang mengikuti taklime Kanjeng Nabi di jalur dinu tauhid, akhirnya jenengan dimasuk none alam fana. Nek wis masuk alam fana, keakuan makhluk wujude kabeh gak ono, yaiku disebut makrifat. Sing ono mung Gusti Allah. Sehingga wonten keterangan sing bingungno, wong sing paling bingung ngeten. Sing dawuh niki urip niku yang disebut Nur Muhammad. Ben wujudku iku dikenal kali makhluk, tak dohirna wujudku kenal. Wujud dohirku dunya sak isine. Sing disebut Nurullah. Tapi duduk Nurullah iku wujudku. Lah bingung to ngeten iki. Sebab makalah yang pertama mengatakan biar wujud saya dikenal oleh hambaku kekasihku, maka tak lahirno wujudku rupa Nurullah disebut Nurullah. Lah Nurullah iki wujud dunya saisine, wujude mafis samawati wa mafil ardi. Tapi iku dudu wujudku. Jenengan sing wis wonten alam fana lan alam makrifat mboten bingung. Iya kok sing bener ya kuwi. Sebab nek diurai ben gak nemen bingungi ngeten. Makhluk sinten mawon asale kan mboten wonten. Lah ngeten nggih. Wontene sebab diwontenkan sing wonten. Niki disebut makhluk pengertian umum nggih jagung niki. Nah, pengertian umum lho ya, umum, wong umum. Ana sebab dionokno sing ana yaiku Allah. Mereka mengatakan Allah menciptakan. Lah ngoten toh. Allah menciptakan. Bahasa nyata wujude Allah sing dipegang oleh kekasih Allah berupa niki. Iku dia tidak memakai bahasa kholaqo wa nafakhtu. Beliau memakai bahasa wa nafakhtu. Nek kholaqo menciptakan. Di perkara sing nyetakno kali sing diciptakno jelas ra padha. Lho ngoten niki. Niki ngaji bingung tingkat tinggi niki. Ya, mboten napa-napa. Bagi jenengan mboten bingung, ngoten lho. Sing bingung niku sing niku lho sing benci niku lho bingung. Kok gak benci, kok gak bingung mboten benci. Oleh benci sebabnya bingung. Jadi kekasih Allah niku mboten memakai bahasa kholaqo, tapi memakai bahasa wanafahtu, kutiupkan rohku, berarti inilah hampir-hampir merek manifestasi. Allah, Nur Muhammad, roh, insanul kamil, wis iki proses innalillahi.
proses inna lillahi. Sekarang dikengken proses wa inna ilahi roji'un, balik nang Gusti Allah. Kudu balik. Akhirnya jenengan iki dididik Kanjeng Nabi tentang ilmu tauhid kanggo menafikan, menghilangkan semua ini. Wis aran-aran iki ora enek. Ngene iki apa arane? Wis gak iso ngarani ya, men. Aran apa iki wis? Mboten sak ya niku sing disebut rojiun niku katakan makrifat utawa balik nang Allah. Asale enggak ana, dionokno sing ana wis golongan am ngoten wis cetha. Tapi belum saged ngilangi keonoane awake, mboten saged. Mboten saged. Padahal wis diterangno di dalam sifat wajib Allah. Nafsiyah pertama wujud, iki sing kagungan wujud mung Gusti Allah. Sakliyane Gusti Allah Adam ora wujud. Lu wis digenakno ngono padahal. Sik ra percaya. Atine awak dhewe iku sik ngaku-ngaku kita makhluk itu wujud. Asale memang diwujudno. Wis. Pertanyaane, jikalau he makhluk, kalau kau ingin tahu wujud sak temene wujud ya Gusti Allah, bali onang asalmu. Niku wa inna ilaihi rajiun. Kudu balik. Asalnya kita tidak wujud, kembalilah kita ke tidak wujud. Ketika kita sudah dikatakan sebagai yang tidak wujud, dalam hati sampean sudah tiada keakuan diri jenengan, disitulah akan tahu sebetulnya yang wujud. Sehingga bentuk namanya dohir, iki kok gambar ndase wong sih prasaku. Karya anak matane ae. Niki woe Pak jagung niki nggih ya. Loh, niki lho Pak ya. Dohir niki le. Asine wujude Allah. Makhluk saisine wujude Allah dohir. Sebab ini wujudnya wiji mau lho sing ketanem, sing fana sedaya, sing ora iso diarani wonten mriku. Loh, niki wujud Allah dohir. Di sini woe niki nggih nyimpen urip wiji meneh. Wis iki barang sing ana ndukure bumi disebut langit. Saiki barang sing ana nisore bumi, jero bumi sing disebut batin. Oke. Kacang. Ning ndukur lak mboten enten wohean ndukur. Wohe sik ana nisor terus. Lah ngoten nggih. Tapi apa kok ana kulite? Wujud wohe kacang berikutnya niku apa kok ana kulite? Apa maksude? Nek fana karo baik jagung wujude wenih tadi ya ilang, kacang pun ilang. Gusti Allah memberikan contoh di dalam kitab Kauniyah niki Bapak Ibu supaya sampean kali kula purun ngeji. Apa maknane iku? Ternyata enggak jauh berbeda dengan jenengan. Substansinya itu adalah sapa sing atine gelem mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah, dia akan dijadikan Allah sebagai kekasihnya. Lho ngoten e. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Jenengan akan dijadikan kekasih Allah manakala jenengan mengikuti neladani perilaku yang dicontohkan Kanjeng Nabi.